Beh. Sing nyiluk tangane anu bolo wis ora tau ditemuk badangen. Tangane wis atos, ndak empuk. Tukang base wis mek merenges tok. Ya Allah rek. Nasibe jebus ya apa to? Tukang cake garek senare karek loro. Cake senare piro to, Mo? Sekawan. Sekawan. Ya karek loro. Variase. Rokoknya wis bar bolo. Rokok cerita pendong ya lho sing tau ngrokok kae ya umure mbuyen tahun zaman endi. Oh sing rasane rokok cap pendong minimal lagi umure 50 piye to lucu to. 50 wis Wong regane rokok pendong 500 kok. Oh 500. Wis ngene bolo mek tambah entok. Sepurane. Mau ya jan kaku kabeh tangane. Ngono tak iki sedawa.